Mas Sutarno, Mbak Jarmi Lolita. Yeah.
woi. Moga tumben. Jika buat tamu dan gue sambil menikmati santap sore. Ini di sini. Temuan tuk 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 tuk. Ada kedekan dek. Iya ya. Tipas makane iki mergo dikdekane aku dadi nyanyiku slering. Ini salah satu unsur kesengajaan. Oh gitu ya. Apik lho. Ada kedekan jantungku deg-degan. Suaramu serak-serak basah. Tetepan mas, mas. Iki dong ngopo tuh mas, jane. Mas Bunjini ngopo tuh mas. Aku gue tak melu tau mas. Pokoknya ini happy banget loh. Ya, mas kayak nek kepo dong, kepoin sedikit. Nek saya ngentut kayak mau. Pasti mas kenci kayak pasti. Margone iki mau rotok anu, apa rotok geseh sithik. Gak geseh man. Kok kaya ini ketukannya kaya ganjel ngono lho mas. Kaya gak pas ngono. Oh iya iya. Ada kedekan, jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Orang ngerti, aku ragu kewong.
spesial buat keluarga besar Sri. Keluarga besar Tuban. Gak bisa ngop.
neng pinggir pengapan raya sore mong tansah kelingan wos prasetyo ing janji kang suci tidak malih kagum keluarga besar saking Tuban Ki Pakde panjang umur sehat sebagai mawon jika dulur-dulur streaming senadyan koyo manungsa mung bisa rekolan jongko Gusti kang paring iki lan pasti kita sadrepo Setio ing janji